Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hikam juz 2 halaman 74 ya. Paling atas barisnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid darani amin. Wasyalikuna utawi pira-pira wong kang ngambah dalan iku ala aksi hada ing atase suwali ikilah al-masdubun. Iki tak ibaratke nak sale kuwi gunung saka ngisor mendhuwur. Nak masdub saka dhuwur mengisor. Nak salik kuwi sangka makhluk menunjukkan pada asma Allah, menunjukkan pada sifat Allah, menunjukkan pada zat Allah. Nak masdub diwalik zate Allah sih, terus mengisor tekan makhluk. Kama kaya barang marroh kang wis liwat apa mah. Banihayatu salikina mongko tekatoke pira-pira wong kang ngambah dalan. Wahya utawi nihayatu salikin iku suhudu dati ningali zat al muqaddasati kang den suciaken wal kasbulan binukane ati an kamaliha saking sempurnane zat. Jadi maksudnya musyahadah kepada Allah nggih niku pekasane pole finise salikin iku bidayatul masdubina kawitane pira-pira wong kang den tarik. Jadi salik iki saka ngisor gunung mendur tekan pucuk. Nah masdub awet pucuk. Wa bidayatus salikina utawi kawitane pira-pira salik wa ya uti bidayah iku ataluku gumantung bil asari kelawan pira-pira labet wasuhu napa niku wasuhudu stinadia lan nekseni ing napa niku sesendenane athar ila Allah taala maring Gusti Allah taala iku nihayatul masdubina wakasane pira-pira wong kang jadab-jadab kabeh wakasane pira-pira wong kang jadab-jadab kabeh lakin labi maknan tetapi ora kelawan makna wahidin kang siji ailaisa tegese ora ana apa nihayatul masdubin lan nihayatul masdubin lan bidayatus salikin awas tapi ora ana apa bidayatus salikin lan nihayatul masdubin iku mutahidaini kang tunggal karone ming kuli wajin saking saben-saben wajah fa inna nihayatas salikina mongko sapne wekasane pira-pira wong kang ngambah dalan wa ing kana senajan ana iku fiha ilm nihayatis salikin apa jadbun narik lakinnahu tetapine napa niku nihayatus salikin iku mashubun kang den barengi bitamakuni kelawan dadi kongang wa ilmi ahwali toriki lan ngaweruhi pira-pira tingkai dalan wa ma'rifati aqobatin nufusi lan ngaweruhi pira-pira undak-undakane nafsu fa innahu mongko sak temene salikin iku lam yasilu ora tumeka sapa salikin ila dalika maring mengkono nihayah ila ba'da mu'anatin kejaba nem sawise nemen-nemeni wa ta'abilan kangelan wa wasyakotin lan rekoso yo era jadi munggah ndek perlu penuh perjuangan salik ini sehingga bisa makom musyahadah ndek perlu perjuangan bikilafi bidayatil masdubina kelawan berbeda nih kawitane pira-pira wong kang jadab fa innaha mongko samne bidayatul masdubin iku laisa ora ana apa bidayah iku laisa ora ana iku mahilem sartane bidayah apa tamakunun dadi kongang napa niku tamakunun dadi tetep ngono valida napa niku jenengane valida mongko kelawan kaya mengkono laisa yaksulu hasil lahum kedue masdubin apa al-ghaibatu napa niku sirna watas durulan metu minhum saking masdubun apa af'alun pira-pira penggawean layat druna kang ora padha ngerti sapa masdubun maing iku apa ya utawi af'alun wayat rukuna lan padha ninggal sapa masdubin al faraido ing pira-pira fardhu. Jadi rasa salahke karena orang masdub kuwi cara akal wis ora normal. Dia saking karo Gusti Allah makane sembarang lali. Gandeng lali akali orang normal sudah keluar dari hukum mukallaf. Nah hukum keluar saka hukum mukallaf makanya ora salat ora poso ya aja salahno karena memang tidak mukallaf. Sing repot kuwi wong jadab. Ora jadab etok-etok jadab. Ndek akale waras ora poso ora salat sing bahaya kuwi. Paham ora?
Nak jadab pasti enggak masalah. Pancen ora mukallaf dhek. Wayat rukunalan padha ninggal sapa masdubin al faraido ing pira-pira fardu. Wayaf alunalan nglakoni sapa madubin afalan ing pira-pira penggawe mungkarotan kang den ingkari. Bisar ilm syara. Walayu akobuna lan ora den tatrapi sapa masdubin ala dalika ing atase mengkono wayat rukunal faraid lho. Dia meninggalkan napa niku jenengane fardu, menjalankan barang-barang sing ketoke diingkari syarak. Ning dia ora disiksa kali Allah sebab niku karena memang tidak mukallaf ditahdiati ukulihim lho. Krana ketutupane akale masdubin. Dia akale ora normal wis. Alati alaiha kang iku ing atase napa ukul madaru takalifi utawi hubungane napa niku mukallaf utawi hubungane sifat paperden napa niku jenengane paperden bil anwari ya bil anwari kelawan pira-pira nure Allah madaru taklifi utawi hubungane sifat paperden terus bil anwari kelawan pira-pira nure Gusti Allah kelawan pira-pira nure Gusti Allah. Makanya mereka sudah tidak mukallaf karena akale ketutupan nure Gusti Allah. Jika kadang orang lakoni salat, orang lakoni poso karena memang tidak mukallaf. Sing repot kuwi wong jadab, ora jadab etok-etok jadab. Wa bidayatu salikina utawi kawitane pira-pira wong kang ngambah dalan. Apa iku laisa ora ana iku maha ilm sartane bidayatu salikin apa suhudun ningali dikamali dzati maring sempurnane dzati Allah walal asma'ilan ora maring si pira-pira asmani Allah wasifatilan pira-pira sifati Allah bihilafi nihayatil masdubina kelawan berbedane wekasane pira-pira wong kang jadab wong jadab iki wong sing ditarik akale kali Allah fa inna gumung kosane masdubin iku lam yahsul ora hasil lahum kedhe masdubin apa halatus sahwi tingkah waras ila ba'da musyahadati dzalika kejaba ing dalem sawise ningali mengkono-mengkono kamalidat fasalikuna mongko kamalidat ya fasalikuna jadi gampangane nak nyontoke gamai munggah gunung lah nak salik saka ngisor mendhuwur nak wong jadab saka dhuwur mengisor makane dia kowe mripatmu ditutupi langsung kok nang dhuwur gunung kan bingung kok era gampangane ngono lah carane fasalikuna mongko te pira-pira wong kang ngambah iku amiluna pira-pira kang nglakoni fitarokiyatihim fitarokop terus ya fitarokihim ing dalem napa munggahe salikun ala torikil fanai ing atase dalan fana wal mahwilan lebur wal masdubuna utawi pira-pira wong kang jadab iku maslukun kang den lakokaken sapa bihi masdubun fitadallihim ing dalem medune masdubin torikol bakoi ing dalan bakok wasohwilan napa niku waras jadi ana istilah fana ana istilah bakok dhuwur di makome dhuwur bakok fana iki ndeke awake dhewe ora krasa sing dieling namung Gusti Allah nah bakok ya Allah ya makhluk makom bakok jadi fana bakok kuwi sak dhuwure fana waida kana lan tatkalane ana apa al amru iku kadalika kelawan kaya mengkono fasalikuna amiluna ila akhirih farubama takota mongko terkadang dadi ketemu farubama takota mongko terkadang ketemu sapa masjidub lan salik fitorikin ing lem dalan fitorikin ing lem dalan suwiji engko kan kepethuk to sing salik saka gunung nek ngisor gunung mendhuwur sing jadab saka dhuwur gunung mengi engko kan pethuk era nang tengah-tengah paham ora ibarate ngono lah ibarate ngono hada utawi kilah salik hai saliku tegese wong kang ngambah dalan akhirat iku bitarokihi ing munggahe hada sing kisor gunung munggah sing jadab dhuwur gunung mengisor kok petuk napa minal kholqi saking makhluk ilal haqi maring Allah kang hak jadi kalau salik itu melihat makhluk dengan makhluk menunjukkan asma Allah dari asma Allah menunjukkan sifat Allah dari sifat Allah menunjukkan zat Allah nasi wong jadab kan melihat zat Allah dulu kok mengisor Wahada utaikilah masdub ail masdubu tegese wong kang jadab iku pitadallihi ing dalem medune hada minal haqi saking Allah kang hak ilal kholqi maring makhluk farubama stamaa mongko terkadang kepethuk utawa dadi kumpul sapa masdub lan salik
napa fi tajallil asma'i lem ngedengi pira-pira asmane Allah abi sifati utawa sifat. Jadi urutane ngene Kang. Nak wong salik itu dari munggahe ya, dari makhluk, terus asma Allah, sifat Allah, ya Allah. Terus nek wong jadab sangka dhati Allah, no sifat, no asma, no makhluk. Jadi kadang kepethuk iso wae no sifat, iso wae no asma. Sing sangka ngisor mendhuwur, sing mendhuwur mengi ngisor. Biaya kuna gambare yen to ana apa kulun saben-saben suwiji min huma iki kan agek teori to Kang. Syukur-syukur sok iso dauk tenan. Wah, napa niku jenengane biaya kuna kelawan yen to ana sapa kulun saben-saben suwiji min huma kang saking napa salik lan majdub iku musyahidan kang ningali di asma'i ta'ala maring biro-biro asmani Allah ta'ala masalan kelawan umpamane lakinil masdubu tetapi utai wong kang jadab iku idan takola tekalane dadi pindah sapa masdub mindalika saking mengkono al-haq napa niku jenengane yantakilu mongko pindah sapa masdub lal asari maring biro-biro labet wasalikun labet marang biro-biro makhluk wasaliku te wong kang ngambah dalan akhirat iku ila sifati ngalih maring biro-biro sifat wasaliku wis sithik. Jadi salike munggah masdube mengisor engko petuk iso nek tajali sifat iso nek tajali asma ngono. Wasaliku tawi salik iku abdul luwih utama. Jadi nek salik iso mbok tiru kok. Wah kae perjalanan ning ngono-ngono ngasih dadi wong marifat. Oh tirakate ngene iso ditiru. Nek wong jadab ora iso to. Era. Nah, makanya salik itu abdulu nek kono. Masaliku utawi salik iku abdulu luwih utama minal masdubi tinimbang saking wong kang jadab lil intifai krana den alap manfaat dadi ngalap manfaat bi kelawan salik. Jadi nak salik engko nek iso dadi wong makrifat iso dialap manfaat. Carane ndek iso napa ngeki mau iso mbok tiru era bikila fil masdubi kelawan berbedane wong kang jadab mongko wong jadab ae mbok tiru. Wah, kayak ora poso melu ora poso. Wah, ya keliru kowe. Nah, karena dia itu ora poso karena ora mukal lah karena akalnya tertutup dengan nurillah nure Allah. Faida aroda mongko tatkala ning ngarepaken sapa Allah Gusti Allah takmila halihi ing nyampurnakaken tingkai masdub ashabu mongko marasaken sapa Allah ing masdub napa niku wakuluman wis. Jadi kadang wong jadab iku sak matine jadab terus yo iso. Ning yo nek dikersake apik kali Allah yo engko dadi kamil, dadi waras. Wakulun utai saben-saben suci min ilmi saliki kang saking ilmune wong kang ngambah dalan wal masdubilan wong kang jadab iku wahbiyun bangsa peparing saking Allah daukiyun tur kang bangsa pangicip. Lah dauk iki ngene misale jadi piye yo nak nyontokke iki jadi awake dhewe kan gula kuwi manis awake dhewe ora iso ngrasakno manis guru ceritane tok kan ngono. Yang penting kita iman, suatu ketika Allah ngesake bisa saja engkau ngrasake gula. Kaya iki ana tajalil sifat, tajalil dzat, tajalil asma. Kuwi kan ndauki. Sing iso ngrasakno to ati diterangno yo angel. Kaya kowe ora tau nikah diterangno wah wong nikah ki nak nganu ngene enak. Kowe yo paham. Bareng ndonga toto karo ngiler, ndomblong karo ngiler. Napa niku iku wahbiyun, bangsa peparing sanging Allah, ndaukiyun tur kang bangsa pangicip. Paingkana senajan ana apa mabda'u ilmil awali kawitane ngilmune wong kang awal tegese salik iku istidlalian ngalap dalil amrih dalil kama kaya barang yuk kama yuk khodu kaya oleh den alap apa niku jenengane kana mabda'u ilmil awal istidlalian kama ngono wae kama kaya barang yuk khodu kang den alap apa mak mingkoli saking ngendikane musonep biwujudi asarihi kelawan wujude pira-pira makhluke Allah ila akhirih. Fal masdubu mongko utahe wong kang jadab madama ilm selagine langgeng sapa masdub iku bijad bilem jadabe masdub iku layas luhu ora patut sapa masdub lil masihoti maring dadi guru mursyid. Lah wong jadab sak teruse kok jadab durung waras ora iso didadekno guru li adami mururihi krana ora alane lewate masdub halal makomati ngatasi biro-biro makom wa ma'rifatihi lan ora anane weruhe masdub bihuwa ilin nufusi kelawan biro-biro sandupayane biro-biro nafsu kan dia ora ana proses mujadah ora ana proses riado ije kaya wong stres kok karena akalnya ketutupan kali nure Allah mbok dadi guru yo malang piye engko ta iso
walistigholihi lan krana ketungkule masdub bihali kelawan tingkai masdub an hali wirihi ando saking tingkai wong liyane masdub kama anna salika padane satemene salik iku tapi ana keterangan wong nak nanggon toreko apa wis adiliyah upamane jadab mangke insyaallah waras meneh pi cara promosine Imam Sadili nanggone wong sing mengikuti sadaliyah ngono nak jadab engko iso waras meneh kama anna salika padane sakne salik iku dalam yasil tatkalane ora tumeka sapa salik ila darajatil musyahadati maring derajat musyahadah maring Allah wa tajallilan tajalli mbok tajalli sifat utawa tajalli dat iku layas luhu jadi maksudnya ya tajalli nggih apa iku layas luhu ora patut sapa niku salik lil masyikhoti maring dadi guru li noks linaksihi krana sudane salik lu era tidak mau jadab kok ida jadab dadi guru ora iso Onde ora poso, mosok mbok dadekno guru. Kenapa ora poso? Krana akale tertutup oleh nure Gusti. Mbok tiru malah kowe keliru wong kowe waras. Paham ya? Salik yo ngono, sebelum dhek musyahadah ora iso ora patut didadekno guru karena masih nukson, masih nakis, urung sampurna, durung kamil. Wa nama yasluhu angin punya patut laha maring masyikha sapa man wong jamaah kang ngumpulaken sapa man bainahuma ilm antarane jadab lan suluk. Napa niku sawaun iku padha ku takodama utawi yen to dadi dingin apa suluke ngambah dalane man ala jadbi ngalahaken ing ngatasi jadabe man au bil aksi utawa kelawan suwalike wakon yamuru lan terkadang liwat sapa almasdubu wong kang jadab alal makoma ing ngatasi pira-pira makom bisuraten kelawan cepet kadang yo ngono ana wong jadab terus dhek waras dhek paham tentang akobatin nufus paham tentang suluk ngono yo ono sing Allah ngersake. Jadi perjalanannya cepat ngono. Napa niku dadi jadab sik terus waras, terus dia paham kabeh carane akobatin nufus sih paham. Jadi dilakoke Allah perjalanan tapi cepat. Nah saling kadang puluhan tahun era ya kersane Allah wi termasuk fadl wa ya'rifu lan ngerti sapa masdub huwa ilan nufusi ing pira-pira sandupayane pira-pira nafsu. Kadalika kelawan mengkono surah. Jadi wong berguru ngene iki sing digoleki ora duit to Kang. Ora piye supayane sugih, piye kebal ora. Tujuannya satu, yaitu marifat kepada Allah ngono. Kadalika kelawan saiki kan ora golek guru piye dadine sukses, piye dadi ampuh. Kadalika kelawan mengkono surah, bayas luhu mongko patut napa kadalika kelawan mengkono surah. Bayas luhu mongko patut sapa masdub dil masyikhoti maring dadi guru napa majadbi ilm sartane jada bi masdub ngono lakin hada tetapi ulawi ikilah yasluhu iku fi ba'dil majadibi ilm setengah pira-pira wong kang jadab ka Sayyid Ahmad Al-Badawi koyok Sayyid Ahmad termasuk wali kutub iki war Rifai lan Ahmad Ar-Rifai napa nafa'ana wis ya Sayyid Ahmad Al-Badawi nafa'ana muga-muga paring manfaat ing kita sapa Allah Gusti Allah dikelawan Ahmad Al-Badawi la fi kulli majadibin la kulli majdubin fa kulli masdubin ora ing lem saben-saben wong kang jadab. Dadi wong jadab sing iso dadike guru ki wong jadab sing waras. Dia mengetahui akobatin nufus dalam sekejap. Ngono wae ora kabeh. Contone sing iso dadike guru Syekh Ahmad Al-Badawi ora kabeh wong sing jadab berhak untuk dijadikan guru. Wis sithik. La yuklamu ora iki kata mutiarane layu lamu ora den meruhi apa kodruan waril kurubi kira-kirane pira-pira nure pira-pira ati wal asrori lan pira-pira batin ati. Jadi asror itu di dalamnya kulub ya. Jadi asror itu sak jerone kulub iki lebih rahasia lagi. Aisyara iri tegese pira-pira batin ati il anwari tegese pira-pira nur napa niku al musriqati kang mencorong alaiha ing atase napa niku jenengane kulub alaiha napa al musriqati kang mencorong alaiha ing atase napa niku saroir wahya utawi napa niku jenengane anwar wahya utawi napa niku jenengane anwar iku al ulumu pira-pira nur napa niku jenengane ngene napa niku jenengane ayil anwari tegese pira-pira nur al musriqati kang mencorong alaiha ing atase kulub wal asror wahya utawi anwar iku al ulumu pira-pira ilmu wal ma'arifu lan pira-pira kawruh ala dunia tukang bangsa laduni. Kaono wong cita to ilmu laduni, ilmu sing saka ngersane Allah. Napa niku iku wamalan barang
wa kang utawi ma iku mudaun kang den selehaken fiha ing dalem kulub wal asror min anwaril haqqi saking pira-pira nuri Allah kang hak napa niku jenengane illa fi bil malakuti kejaba ing dalem keraton langit kang samar ai al malakuti tegese keraton langit al ghaibi kang samar ana saking kita. Jadi wong sing roh jadi nure ati ilmu siri nok jerone ati kuwi termasuk masuke nok alam malakut. Makanya dilihat dengan mata kepala tidak bisa. Wahwa utawi bil malakut iku alamul akhirati alam akhirat. Faman mongko utahi sapane wong ku amana iman sapa man bil ghaibi kelawan barang kang gaib wasa'alan lumaku sapa man fitahdibi nafsihi ilm bersihaken ing nafsune man hatta hasolat hingga hasil indahu ilm sandiman apa tilkal anwaru mengkono nur. Jadi ana wong syaratnya percaya ya. Ana wong ora percaya barang gaib mbok tirakata kaya apa ora bakal didudono Allah barang gaib. Paham ora? Soale ora percaya dhisik. Wong ora percaya keramat, wong ngamal kaya apa wis sagoane ndas sikil gendas ing dalem ngamale ora bakal dikei keramat. Karena kegowo ora percaya dhisik. Makanya keterangane ana wong sing iman karo barang gaib. Terus wonge tahdibin nafsi, ngapikake nafsune dengan mujahadah dengan riyadhah hatta hasolat hingga hasil indun sandinge man apa tilkal anwaru mengkulah pira-pira nur iku syahidun. Syahidan apa syahidun? Napa niku jenengane? Faman syahada mongko nekseni sapa man al haddo ing duduman al aufaro kang sampurna hunaka ing dalem kono-kono napa ghaibul malakut wa ing kana senapa muhanan fid dunya wa ing kana senajan ana napa muhanan fid dunya ghairu muktanan bihi wa ing kana senajan ana sapa man iku muhanan wong kang den ina fid dunya ilm dunya ghairu muktanan tur ora wong kang den anggep sapa biman lho. Walaupun dene nang donya ketoke ora dianggep wong ning nek wong kuwi iman karo barang gaib gelem tirakat mujahadah gelem tahdibin nafsi gelem riyadhah engko ya padha wae wonge dikei nur kala wau kalih Gusti Allah dikei ilmu ladun ni sing saka ngersane Gusti Allah dikei ilmu sirri rahasi ya fiha ing dalem donya kamala tadharu kaya oleh ora pertelo ora jelas apa anwaru samai pira-pira nure langit wa yauti anwaru sama iku anwarul kawakibi pira-pira nure pira-pira lintang pira-pira cahayane pira-pira lintang ila fi syahadatil mulki kejaba ing dalem keraton napa niku jenengane keraton bumi kang den tingali lho era. Jadi kaya ana matahari duwe sinar, lintang duwe sinar. Kuwi mata biasa bisa melihat. Karena itu masuk syahadatil mulki, ngalam mulki, malam keraton dohir. Beda nur sing njurune ati, kuwi termasuk alam malakut. Makane nur sing njurune ati ora iso dilihat dengan mata kepala. Ilmu mulki tegese keraton al musyahadi kang den tingali. Wa huwa utawi mulkul musyahad napa niku iku alamu dunya ngalam dunya dikhusulil munasabati krono hasile pepantesan baina hadil asyai ilm antarane pira-pira perkara wis titik. Iki keterangane rada angel ruwet kuwi mau. Masalah makrifat ana tajalidat, tajalli sifat, tak napa? Tajalil asma era. Ha iki insyaallah gampang nek dipahami iki kata mutiarane. Wujdanu samarati taati. Utawi nemu ing pira-pira buahe pira-pira taat. Wahya utawi samarati taat iku al anwaru pira-pira nur. Allati tahsulu kang hasil apa anwar fi qulubihim ing dalem pira-pira atine napa arifin wa tasriku lan mencorong apa anwar ala duahirihim ing atase pira-pira dohire napa niku arifin wa taladudu lan rasa enak napa niku biha kelawan taat fi hali fi'liha ilm tingkah nglakoni taat ajilan hale kang agi-agi ajilan ing dalem hale kang agi-agi no ai fi dunya tegese ing dalem donya iku basyairul amilina pira-pira bebungai pira-pira wong ngamal kabeh biwujudil jazai kelawan wujude piwales alaiha ing atase taat ajilan ing dalem besok-besok ngene ajilan sing ngarepmu Kang ajilan ing dalem agi-agi ai fi dunya tegese dalem donya iku basyairul amilina
Dadi pira-pira bebungahe pira-pira wong kang amal biwujudil jazai kelawan wujude piwales alaiha ing atase amal napa ajilan ing dalem besok-besok ae napa niku jenengane basairu tegese pira-pira pembungah minallahi taala saking Allah taala ajilatan halekang napa niku jenengane ajilatan halekang age-age ajilatan halekang age-age sese yo napa niku jenenge biwujudil jazai lawan wujude piwales alaiha ing atase taat fidaril akhirati ilm desa al akhirati kang akhir napa niku jenengane biwujud jaya alaiha ajilan iki terkepene iki apa ya iki keterangan iki sederhana Kang kapan kowe ngamal mbuh ngaji mbuh pikiran kok ngrasa lazat kowe tandone ngamalmu ditampa karo Allah besok akan dibalas di akhirat. Paham ya? Ning bukan berarti kowe nak ngamal ora krasa nikmat, kowe ora ditampa karo Allah, bukan berarti begitu lho ya. Jadi kowe nak ngamal, pikiran, ngaji kok krasa enak, krasa ladat, kowe bebungah sangka Allah, ngamalmu ditampa kali Allah, sok akhirat yo bakal diwalas. Neng nak kowe orang ngrasakno nikmat pas ngamal bukan berarti ora ditampa kali Gusti Allah. Paham? Wis. Kowe mau terkepe ganti wae Kang. Ajilan hale kang agi-agi. Roh ora? Ajilan ngisor dhewek lho. Hale kang agi-agi aib dunya iku basairul amilina bi wujudil jazai lawan wujude piwales alaiha ing atase napa niku jenengane taat ajilan hale kang besok-besok hale kang besok. Jadi kapan ana wong ngamal kok ngrasake nikmat, kuwi bebungah saking Allah, sok ngamal kuwi bakal diwales nang akhirat. Ning nek kapan ana wong amal kok ora ngrasakno manis, ladat, bukan berarti ngamale ditolak kalih Allah. Paham ora? Wis, wa annaha lan sak temene taat iku makbulatun kang den tampa indallahi ing dalem Allah. Pakot takut damalan teman-teman wis dadi dingin apa hadal makna ikilah makna indah kaulihi ilmu kuwi ngendikane musonep man wajada rupane dawuh man wajada man utai sapane wong ku wajada nemu sapa man samrota amalihi ing buahe ngamale man ajilan hale kang age-age fahuwa mongko te wajada iku dalilun kang nuduhaken ala wujudil qabuli ing atase wujude ditampa amale ditampa Allah. Jadi ana wong ngamal kok krasa nikmat kuwi ditampa Allah, sok diganjar teng akhirat. Ning bukan berarti nek orang ngrasakno ladate amal ditolak kalih Allah. Walamma kana semangsane ana apa kelakuan iku yufhamu den paham min hada saking iki-ikilah napa niku jenengane min hada saking iki-ikilah dawuh min hada saking ikilah dawuh napa wusdanu samarati taat ila akhirih apa sing dipaham anal amala satemene amal iku kot yakunu terkadang ana amal ilikos dil jazai napa niku jenengane anal amala satemene amal kot yakunu terkadang ana apa amal iku likos dil jazai krana are nejo napa niku jenenge wales wa annahu lan samene amal iku mamduhun kang den puji napa niku waqo adalika biqoli dafa'a mongko nolak sapa musonep dalika ing mengkono-mengkono anal amala kot yakunu liqadil jaya ila akhirih biqoli kelawan ngendikane musonep lho. Jadi musonepmu kan ngendikaken kowe kapan ngamal kok ngrasakno ledat iku bebungah ngamalmu ditampa kali Allah sok bakal ana walese nang akhirat. Lah ndelok kata-kata iki seakan-akan wong kuwi nak amal ora apa-apa kepengin dientuk ganjaran, kepengin diwales nang swarga kalih Gusti Allah. Wong pemahamane kok berarti ngamal krana ganjaran krana swarga ora apa-apa kan ngono. Pemahamane wong. Lah makane pemahaman sing ngene iki ditolak kalih muson net. Kaifa lho, yo aja ngono. Kowe kok ngamal kepengin entuk ganjaran. Kowe kok ngamal kepengin mlebu swarga. Aja ngono. Dadi maksude kowe ki nak kapan ngamal kok ngrasakno nikmat. Ngamalmu kuwi sebagai tanda bisa rasa sangka Allah, ngamalmu ditampa kali Allah, sok diwales kali Allah teng akhirat. Bukan berarti kowe nak ngamal njaluk wales niku mboten paham ora? Wis ngono. Kaifa hale kaya apa? Tatlu bunu pre sapa sira al iwadu ing liru, ail jazaa tegese ing wales
ala amalin ing atase amal huwa kang utawi Allah iku mutasodikun kang sedekah bi kelawan amal alaika ing atase sira. Ini kowe iso ngamal, hakikat iki awakmu dhewe sing ngamal apa dikersake Allah? Saya Allah. Berarti kowe ngamal, kowe mau asline sedekah sanga Gusti Allah. Kang Udin, gelo awakmu ngamal, kowe tak kei iso ngamal kowe. Berarti sanga Gusti Allah. Nak ngamal kowe kok sanga Gusti Allah, kowe kok ngamal njaluk ijol Allah kan ora pas. Paham ora? Napa niku jeneng ora pas. Lah yo kok ngamal ki sing saka Allah, kok aku ngamal njaluk opah karo Gusti kan ora pas. Paham ora? Wis, ngopo ai anna hada tegese sak temene iki lah iwat iku ghairu laikin ora kang patut mingkas sanging sira. Lah kowe iki iso ngamal saka Allah kok kowe ngamal njaluk opah Gusti Allah kan ora pas. Di anal insana krana sak temene menungso iku layat dubu ora nupre sapa insan al jazaa ing wales minal ghairi saking wong liya ila ida faala kejaba tetkalane nglakoni sapa insan ma'ahu ilm sartane guer filan ing penggawean ya udukang bali apa nafuhu kemanfaate filan ala dalikal ghairi ing atase mengkono wong liya. Lho nek ana wong ngamal njaluk opah tentune ya ana manfaate nang wong sing dijaluki opah. Contone kowe matun, kowe napa niku macul sawahe wong kan ana manfaate nang wong kala wau kowe njaluk opah pantes. Lah kowe ngamal ibadah kowe Allah ora ngalap manfaat re. Manfaatnya kembali kepada kamu ngono kok kowe njaluk opah. Berarti pas ora? Mboten pas. Wis kowe ngamal, wi dikai sedekah Allah, dikersake Allah awakmu iso ngamal itu yang pertama. Nomor 2 dari amalmu kuwi Allah ora ngalap manfaat. Ngono kok njaluk opah ora pas. Paham maksudnya? Wis, wadalika utawi mengkono-mengkono napa niku jenengane? Napa niku jenengane wadalika mafqudun guna. Wadalika utawi mengkono-mengkono napa niku jenengane? Fa'alamahu fi'lan niku fa'alamahu fi'lan iku mafqudun kang den sebaken huna ing dalem kene-kene ala amalin huwa mutasaddiqun alaika. Kowe macul nggone wong njaluk opah pantes soalnya manfaatnya kembali ke orang tersebut. Lah kowe ngamal salat sapiturute kok njaluk opah karo Allah yo ora pas. Wong Allah ora ngalap manfaat ngamalmu kala wau. Tur ngamalmu wau yo sangka Gusti Allah. Wali anna naf'atil kal amali lakrono arai manfaate mengkono biro-biro ngamal iku aidun kang bali alaika ing atase sira la ala rabbi ora ing atase pangeran subhanahu lawan maha sucine Rabb. Lah kowe ngamal kuwi manfaate bali nang awakmu dhewe ora bali nang Gusti Allah. Kowe njaluk opah ya ora pas. Karo meneh ngamalmu mau ya sedekah ya Gusti Allah. Di annahu krana sane Rabb iku ghaniyun kang sugih angka sugih maksude ora butuh angka saking sira wa an amalika lan saking pira-pira ngamal sira saking pira-pira ngamal sira wa kama annal jazaa lan padane sapne wales iku yakunu ana apa jaya iku alal amali ing atase amal napa niku jenengane yakunu aidon ala sidqi napa niku wa kama annal jazaa padane sapne wales iku yakunu ana apa jaza iku alal amali ing atase amal yakunu ana apa jaza aidon khalimale padha karo napa niku jenengane alal amal iku ala sidqi ing atase temen ayil ikhlas tegese ikhlas fihi ilm amal wa huwa utawi yakunu aidon ala sidqi iku ghairu laikin ora kang pantes aidon khalimale padha karo anal jaya yakunu alal amal walidalan krono are mengkono ghairu laikin kala ngendika sapa musonep am kaifa hale kaya apa tatlubunu. Jadi kowe iki sebenere kan urutane mu pertamamu to ana wong ngamal konde ngrasake nikmat ngamal kala wau tandane ditampa kalih Allah. Tandane besok nang akhirat diwales kalih Allah. Tapi kowe nak ngamal kok krana kepengin walesi Allah nang akhirat yo ora pas. Sebab ngamalmu kuwi asline sedekah Gusti Allah. Tur ngamal mau manfaate ora balik nang Gusti Allah. Makane kowe nak ngamal kok njaluk opah Allah yo ora pas. Am kaifa balik kaya apa tatlubunu presapa sira al jaza ing walas ala sidkin ing atase ikhlas temen. Ikhlasin tegese ikhlas fil amali ing lem amal huwa kang utawi Allah ku muhdihi kang aweh hadiah ing muhdin ila ing sidkin ila kamaring sira. Tur karo meneh ngamal itu kan koyok golikan koyok jasa
Supaya nek iso urip kudu ana nyawane. Nyawane amal apa? Ikhlas. Ngamal iso diganjar kali Allah syaratnya siji apa? Ikhlas. Lah kowe iki iso ikhlas wae kowe sangka Gusti Allah. Nah Allah kok ora ngersake kowe ikhlas, kowe ngamal ora bakal iso Jadi ikhlasmu sing iso apa? Allah. Lho ngono kok kowe ngamal kon njaluk diupahi karo Gusti. Berarti pas mboten? Mboten pas. Wis ngamalmu ki sangka Gusti Allah, ikhlasmu ya sangka Allah kok njaluk upah. Napa niku wa abaro lan nembungaken sapa musonep napa niku berarti nek ana wong ngamal, wah aku ki sing ngamal. Kuwi kliru kabeh kuwi. Kuwi termasuk namanya ujub. Wa baro lan nembungaken sapa musonep bitasoduki kelawan sedekah wal idailan awe hadiah tambihan krana ngelingaken alama ing atase barang dukira kang den tutur apa mak. Wa wa tema dukir iku anna dalikal amala satemene mengkono amal wal ikhlas lan ikhlas fihi ilm amal iku la yakunu ora ana apa amal utawa ikhlas iku illa liman faatika kejaba krana are manfaate sira. Dadi kowe iso ngamal, kowe ikhlas kuwi sangka Allah. Terus kabeh ngamalmu ora manfaate ora kembali kepada Allah, tapi kembali kepada dirimu sendiri. Dadi kowe kok ngamal krana napa njaluk opah ya ora pas. Paham ya? Wis. Fatulabul iwadi mongko utawi nupih liru ki ijol opah sono akhirat. Wal jazailan walas idan ilm nalikane lam yakun illa liman faatika ala dalika ing atase mengkono-mengkono dalikal amal wal ikhlas iku fi ghayatil kubhi ing lem katoke Allah. Lah kowe iki iso ngamal dikersake Allah, iso ikhlas yo dikersake Allah. Ngamalmu yo manfaate balik nang awakmu dhewe ora balik nang Allah. Kowe kok ngamal kepengin mlebu swarga, kepengin diwales Allah, ora pas, ora pantes. Walidalan krono are mengkono ghayatil kubhi saudara ngawiti sapa musonep al kalama ing ngendikan bi kaifa kelawan lafal kaifa. Lho kae lho sedalam kurung kaifa tatlubul iwat. Namanya istifham ing ka istifham napa niku tak jibi. Nek gumun lho piye to kowe iki? Ngamalmu ki sing aweh Allah, ikhlasmu yo Allah kok njaluk opah ora pas blas. Bi kaifa kelawan lafal kaifa al mufidati kang aweh faedah lil istifhami maring istifham at-ta'jibi kang bangsa gumunaken. Napa niku taklebihan krana ngalakaken didalikal wasfi maring mengkono sifat wastakmala lan nglakokaken sapa man wastakmala lan nglakokaken sapa musonep labdo sedekah ing lafal sedekah fil amali lem pira-pira ngamal adohirati kang dohir wal hadiyati lan ing lafal hadiyah bisidki ing lem ikhlas alladhi huwa kang utawi sidki kuminal amali setengah saking pira-pira ngamal al batinati kang batin. Berarti ngamal ki ana loro, ana ngamal dohir, ana ngamal batin. Lah musonep nembungaken, nak ngamal dohir kuwi iso ngamal salat, maca Quran, jenglat-jenglit sak piturute. Kuwi dengan kata-kata apa? Hadiah. Era dengan kata-kata apa? Napa niku jenengane? Sedekah. Dadi kowe nek iso ngamal dohir, kowe iki disedekahi karo Allah. Ning nek kowe ikhlas kuwi ngamal batin, kuwi hadiah saka Gusti Allah. Ngono. Napa niku wa alaihi lan iku ing atase sidqi utawa ikhlas madaru qabulil amali utawi ubengane katrimane pira-pira ngamal ad-dohirati kang dohir. Dadi wong ngamal dohir iso ditampa kali Allah syaratnya satu apa? Ngamal dohir lerkat yo kaya dene jasad, ikhlas lerkat yo kaya dene nyawa. Dadi jasad-jasad tok tanpa nyawa tidak diterima oleh Allah. Lah ngamalmu dohir kuwi hadiah sangka apa? Sedekah sangka Allah. Ikhlasmu kuwi hadiah sangka Gusti. Tur ngamalmu kuwi manfaate balik nang awakmu dhewe ora nang Allah. Ngono kok njaluk njaluk gan ora pas. Napa niku isaron krana arek aweh weruh bini napa napa niku jenengane? Napa niku jenengane? Lha apa isaron bitabayunihima lawan dadi bedane akmalu dohir lan akmal batinah. Nak ngamal dohir kuwi napa wis iso ngamal dohir karena disedekahi Allah, nek iso ikhlas dihadiahi Gusti Allah. Bisyarafi ing lemul yani katabayuni sedekati kaya dadi bedane sedekah wal hadiyati lan hadiah. Napa niku jenengane? Lah hadiah ki sing ngeki ora kepengin ijo. Nah sedekah kan kadang wong sedekah ije kepengin apa ganjaran kan ngono. Wis pokoke kesimulane ngono lah keterangane mau.
Fainal ula mongko sakne kang awal ai sedekah iku yukso duden sejo biak lawan ula sapa al fuqara pira-pira wong fakir sedekah si A si B. Biasane sing disedekahi wong apa? Wong fakir. Wasaniatu napa niku fasaniata lan sak temene kang nomor loro ai hadiah. Napa ai hadiah iku al agniya. Ho, iki guang kobar asli. Ai yukso bial agniya. Jadi kata-katanya kiringkes ki. Nonggon kene wasaniatul agniya ngono tok. Ai wasaniatu yuksodu bihil agniya termasuk napa wahad huma yu'lamu jaiyun kama takulu ba'daman inda kuma. Dadi ki termasuk buang khobar. Wasaniata lan sak temene kang nomor loro ai hadiah iku al agniya ai yuksodu biha. Den sedya kelawan saniyah sapa al agniya pira-pira wong sugih. Karena hadiah ki kadang wong sugih entuk hadiah. Makane ikhlas dikatakan hadiah sangka Gusti Allah. Napa niku? Antaraning amal dohir kali amal batin utawa ndi? Utawa amal batin. Makane amal batin ikhlas ditembungke teng mriki hadiah. Sebab sing entuk hadiah kuwi wong sugih luweh utama. Pada dulu mongko nuduhaken apa saniyah ala sarofil muda ing atase utamane wong kang den hadiahi sapa ilahi maring sebab sing dihadiahi kuwi wong wong sugih makane ikhlas sidku ditembungkan kuwi hadiahe Gusti Allah sebab sing dikai hadiah biasane wong sugih wong mulya paham ya wis wallahu a'lam bishawab al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.